Duwe ati sing ayem carane loro. Siji gede syukure, loro aja gampang bersandar maring wong liya. Kalau kita gampang bersandar maring wong liya, yakinlah isine mung lara ati tok, isine mung kecewa tok. Mergane sandarane pada menungsa. Jane kuncine bahagia mung siji tok. Apa? Aja gampang deleng nikmate wong liya. Aja gampang deleng nikmate wong liya. Nek deleng nikmate wong liya nggo motivasi, oke. Kae tanggane tuku motor, bismillah, muga-muga nyong ketularan, nggo motivasi, oke. Ora masalah. Wong kulo diparingi ijazah, nggo ben ketularan bagus sik. Nak, tak paringi ijazah, nggih. Napa Mbah Yai? Nyah diwaca. Dongane sedidik banget. Wong kowe karena bocah nom, jangkai sidawa kepengine pernah turu pirang-pirang kepenginane nyah diwaca. Napa Mbah Yai? Kowe seneng karo apa? Sing apik-apik, seneng karo kursi, jati, cek didongani. Dongane sedidik banget ben ketularan apik. Napa Mbah Yai? Bismillah Allahumma nular. Iya, Allahumma nular. Seneng karo kursi cek apik Allahumma nular. Seneng karo pondok utawane madrasah atau TPK apik cek bismillah muga-muga ketularan umai magrong Allahumma nular. Nggih. Seru salah. Cekel cek Allahumma nular. Motor Allahumma nular niku donga. Niku donga. La yarudul qada illa du'a. La yarudul qada illa du'a. Tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali donga. Oke, nek deleng nikmate wong liya nggo motivasi ora masalah. Tapi nek kakean deleng nikmate wong liya ketungkul deleng nikmate wong liya akibate dheweke ora bisa menikmati nikmate awake dhewek. Ketungkul ndeleng nikmate wong liya ora kober menikmati awake dhewek, nikmat yang telah Allah berikan kepada diri sendiri. Tanggane tuku kijang tangi turu kejang, tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus, tanggane tuku sedan ora waras malah tambah, tanggane tuku pajero atine panas jaba. Allahumma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Besok nang oro-oro mahsyar kuwi ramene kaya wengi kiye. Pada umpel-umpelan, pada sel-selan, pada sol-solan, pada ompol-ompolan. Sing anak kelalen karo wong tua, sing anak kelalen karo wong tua, sing wong tua kelalen karo anak, sing mantu kelalen karo mertua. Mumpung nyong urung duwe mertua. Sing mantu kelalen karo mertua, sing mertua kelalen karo mantu, menungsa pada ketungkul sibuk ngurusi urusane dewek-dewek. Aja maning terima masyarakat desa Karangrena wong derajate udu sapa-sapa, wong nyatane apa maning nabi. Di antara ewon-ewonan nabi 124.000 nabi, 313 ana sing riwayatna 315 rasul,
niku kabeh pada ketungkul ngurusi awake dewek-dewek. Besok masyarakat Karangrena, jamaah pengawasan jamaah Masjid Nurul Huda atau dene ranting Karangrena pada guyub rukun perlune pada sol-solan umpel-umpelan pada njaluk pitulungan maring Nabi ngarep ana Rama Kyai Darto, jejere ana Kaki Ulin, jejere ana banjer sepenunggalane mburine masyarakat Karangrena. Kue besok kula jenengan pada sol-solan pada njaluk pitulungan maring sapa Nabi Adam Sayyidul Bashar, bapake menungsa wong sejagat. Jang Nabi tulung kula ditulungi ana Nini Kartinem. Nang kono gue. Ana Ninine Nyong. Ana Nini Kartinem, ana Kiai Darto, ana Pak Darsam, ana Pak Ra Sito, ana Bu Ra Sito, ana Bu Supri sing min lemu bae. Subur. Ya. Hebat. Mien besok kue pada njaluk tulung karo Nabi Adam, tulung Nabi Adam, kula ditulungi, masyarakat Karangrena ditulungi. Apa jawabannya Nabi Adam? Aja maring aku. Aku walaupun Nabi niku bu, Nabi niku kalimatnya adalah maksum, niku terjaga dari segala dosa, terjaga dari segala kesalahan. Nabi kue ora duwe dosa. Tapi Nabi ngakoni duwe salah, kesalahan Nabi tapi wis dicatat karo Gusti Allah. Nabi Adam ngendika aja maring aku nyong duwe salah, aja maring aku nyong duwe luput. Lupute apa? Nalikane diperintah kon aja mareki buah khuldi, malah Siti Hawa gedros kepengin buah khuldi nyuwun karo Nabi Adam, gelem ora gelem Nabi Adam nuruti cintanya. Inilah yang namanya cinta tai kucing rasa coklat. Wis diweling karo Allah tapi wong nyatane kadung cinta, wong nyatane kadung tresna. Nabi Adam nuruti cintanya. Wong waktu semono wong wadon ya mung siji. Waktu semono wong lanang mung siji, wong wadon mung siji. Wong lanang Nabi Adam siji tok, wong wadon Siti Hawa siji tok. Mien Nabi Adam kelangan Hawa bangeting puyenge, bangeting mumete. Siki bapak kelangan ibu gampang, masih banyak hawa-hawa yang lain. Pirang-pirang hawa-hawa yang lain. Nabi Adam ditakon, ditangisi karo Hawa, Mas nyong pengen kae. Iya, akhirnya kebujuk rayu. Iblis nggoda Hawa, Hawa njaluk maring Nabi Adam turuti mangan metik buah khuldi. Akhirnya khuldi dipangan. Menurut riwayat ana sing hikayate ketika Nabi Adam dahar mandeke khuldi, mandeke nang tenggorokan, wong wadon Siti Hawa mandeke nang dada. Akhirnya sing lanang mlentos dadine dadi manik, sing wong wadon mlentos nang dada dadine. Aja diomongna. Aja diomongna. Niku hikayate seperti itu. Aja maring aku nyong duwe salah, nyong duwe luput diwelinggon aja mati khuldi malah tak pangan sisan. Akhire aja maring aku nyong duwe salah. Lah maring sapa ning boten kalian jenengan Jang Nabi? Kajajal maring Nabi Yunus. Regedeg masyarakat Karangrena maring Nabi Yunus. Nabi Yunus, kula Karangrena ditulungi masyarakat, kula wetan kuburan ya ditulungi masyarakat. Nyong akeh salah kula ditulungi Jeng Nabi Yunus. Nabi Yunus ngendika aja maring aku nyong ya duwe urusan dewek-dewek. Nalikane aku kon ngrumati umatku tapi aku jeleh bosan karo umatku, nganti aku ninggal na tanggung jawab diparingi bendu karo Gusti Allah, diunggah na kapal, buang kang kapal pancak iwak nun. Aku nyuwun tobat karo Gusti Allah, kalimatnya adalah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal. Tobatnya Nabi Yunus ditampak tanggale 10 Muharram. Nabi Adam
nyuwun tobat karo Allah nalikane mangan kulit diurak kang swarga mapan nang alam dunya. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal. Tobate Nabi Adam dipangapura tanggale 10 Muharram. Gina nggih. Terus aja maring aku akhirnya metu kang Nabi Yunus maring sapa maning jajal maring Nabi Musa. Nabi Musa diparani jang Nabi kula niki karang rena tulung kula ditulungi jang Nabi Musa, jenengan adalah wong sing bisa bertatap bisa beromong-omongan karon Allah langsung. Tulung kula ditulungi jang Nabi Musa, kula ditulungi jang Nabi Musa, panjenengan adalah kalamullah, jenengan wong sing bisa omong-omongan langsung karo Gusti Allah. Kula ditulung masyarakat karang tolongin Nabi Musa. Nabi Musa ngendika aja maring aku nyong ya duwe salah, nyong ya duwe luput, nyong ya duwe salah bukan dosa karena Nabi niku maksum ora duwe dosa. Tapi setitik duwe kesalahan-kesalahan Nabi udu karepe Nabi piyambak ditakdir karo Gusti Allah. Beda karo sipate kula jenengan menungsa lumrah, menungsa biasa kang jenenge tok be menungsa menus-menus sing kakean. Padahal aku dewek. Menus-menus sing kakean dosa. Nabi Musa ngendika jakar aku nyong duwe dosa, duwe luput. Lupute apa? Nalika aku misah Bani Israil gelut karo wong Mesir. Trae keluargane Kang Fir'aun, masyarakate Fir'aun waktu semono aku gawa emosi, wong Mesir tak tonjok sekali pukul madeg langsung geledak. Nabi Musa ngantem sepisan maring wong Mesir, sekali pukul sekali tonjok madeg langsung modar langsung mati. Kita tahu berarti postur tubuh Nabi Musa gede dhuwur. Memang Bu, yang namanya Nabi secara fisiknya niku gagah, secara fisiknya niku ganteng, secara fisiknya niku bagus. Dadi ora ana cerita Nabi irunge pesek niku mboten nonton. Nabi niku ganteng, digdaya pinter kabeh, bagus kabeh, apa maning ibune ngerti. Nabi sing jarene terkenal paling ganteng fisik face-nya, mukanya adalah Nabi Yusuf alaihis. Nganti ibune meteng 4 wulan 7 wulan kedanan karo Nabi Yusuf, ganteng Nabi Yusuf kedanan. Ibune ketika mulai umur bayi kandungan 4 wulan 7 wulan, ibune maring dokter di USG kandungane jere ketone anake lanang, diwacakna surah Yusuf jere ben ketularan gandenge Nabi Yusuf. Di USG ketone bayine wadon, diwacakna surah Maryam jere ben ketularan barokah salehah Siti Maryam. Terus ke ben ketone bayine mandan lemu diwaksana Al-Baqarah, wong nyatane Al-Baqarah artine sapi wadon ben lemune kaya sapi wadon, ben ketularan kesasaban barokah Al-Qur'an. Kabeh nabi lho Bu, nabi sing dijamin ora duwe dosa, Allah jaga para nabi. Tapi nyatane kabeh pada ribut ngurusi urusan dewek-dewek, ribut ngurusi urusane dewek-dewek. Tapi apa yang terjadi? Ada sosok nabi dan rasul terakhir yaitu Rasul Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad sujud ngarsa dalem Allah, Nabi Muhammad sujud orang menyat-menyat. Allah nganti ngendika Muhammad kenang apa kowe sujud orang menyat-menyat. Ya Allah, kula dereng badhe ngangkat kepala kula dereng badhe ngangkat sirah kula apabila kula dereng diparingi hak syafaat menyafangati masyarakat Karang, nyafangati masyarakat kecamatan Maos. Ya wis, akhirnya Allah maringi hak syafaat, mulane ben kula jenengan oleh syafangate Kanjeng Nabi, carane adalah aksarhum alayya sholatan, memperbanyak membaca sholawat, memperbanyak maca sholawat. Walaupun kula ngerti rata-rata ibu muslimat, rata-rata fatayat Karang Rena pada getol maca sholawat, tapi sholawat esok kadangkala pilih-pilih kepriye masulin, pilih-pilih endi sholawat sing nenggung lunasi utang ya kowe sing dewaca dina. Kira-kira sholawat ora kena lunasi utang ya ora diwaca ya ning ora apa-apa, ora apa-apa. Walaupun motivasi nenggung lunasi utang, wong nyatane utang adalah ngibadah.
Utang adalah sunnah Nabi, ngelunasi utang ya juga sunnah Nabi. Wa qada udaini, diantara 5 sunnah Nabi yang terburu-buru dilakoni adalah wa qada udaini, enggal-enggal ngelunasi utang. Baik utang duit, utang beras, utawane utang omong karo tangga teparo, utang omong karo Allah. Wujude nadar itu sunnahnya adalah enggal-enggal bayar, enggal-enggal desa sahuri. Monggo ben kula jenengan malam hari ini di penghujung bulan Muharram, kula jenengan ben kesasaban barokah Muharram, apalagi acaranipun sekalian nyantuni yatim atau yatim piatu adalah Jeng Nabi ngendika, ana wa kafilul yatimi fil jannati hakadha. Aku dan masyarakat Karangrena sing nyantuni anak yatim sing tresna sing demen sing ngopeni yatim piatu fil jannati manggon nang swarga hakadha. Seperti 2 jari ini perek banget karo Kanjeng Nabi besok nang swargane pangeran. Allahumma sesuatu sing ora bisa masyarakat Karangrena pungkiri adalah kekuatan wujude, kekuatan sing langka tandingane, bahkan omong saomong bisa gutul maring Amerika seketika. Wujude kekuatan setan gepeng. Apa bu? Apa gue? HP. Jenengan arep ngaji kiai ngendi bae nang HP anak. Arep ngaji kiai model apa bae nang HP anak. Arep krungu suarane Habib sing luar biasa, suarane gemlandang gentawang nang HP anak. Dan sebagainya. Jenengan kangen karo Habib Syekh, tulis baik nang al TikTok. Apa bu? Nang al TikTok. Wong siki zamane majelis taklim al TikTokiyah wal YouTubiyah. Zamane TikTok karo YouTube. Mulane hari ini yang namanya YouTuber atau pinter gawe konten ditelah maring TikTok, ditelah maring YouTube. Mergane nang saiki zaman-zaman modern arep gawe fitnah, arep gawe hoax, arep gawe berita bohong saking gampange. Kadangkala kita tadi wong gampang nuruna derajat kewibawaan menungsa mung gara-gara mung kepengin kondang, mung kepengin terkenal. Hari ini wong kepengin kondang saking gampange, ora kudu prestasi, tapi sing penting sensasi. Hari ini wong kepengin kondang, kepengin terkenal banget yang gampang, ora usah nganggo prestasi, nganggo sensasi. Udah dring mangoleh terkenal. Pelan-pelan Bang Sabir terkenal. Bahkan kadang-kala sing pinter kelawan prestasi ne kadang-kala ora terkenal. Sing terkenal malah sing mung sensasi. Lah bangsane kaya Putri Aryani Amerika Got Talent. Nyatane wong Karangrena ana sing kenal ora. Tapi bangsane udah ding mangoleh pada ngerti. Tapi bangsane sing menceng-menceng nika pada ngerti, sing kata-katane kasar malah pada ngerti, wong sing prestasi malah kadang-kala Karangrena sekoragan kenal, padahal putri Indonesia, padahal niki tiyang Indonesia bahkan menjadi kekuatan Indonesia, malah wong Karangrena sekora ngerti. Penting YouTuber gawe semenit 2 menit TikTok bu muslimat ya ora apa-apa. Mbah Kartinem karo ngetori bensin ora apa-apa. Nggo karo rambung ngetori bensin karo ya apa karo nyekel HP karo solawatan wong ninine nyong suarane apik merdu banget iya. Monggo ora ketang semenit tunggal nang TikTok, monggo kebaikan. Artinya apa? Zaman siki aja nganti kebaikan kalah karo sing ora manfaat. Ya kayak bangsane goyang-goyang kaya welut kepanasan. Mung isine kaya kue, apalagi sini berita bohong, hoax, fitnah dan sebagainya. Hajati si kaya kue kisinen solawatan. Mulane penting semenit 2 menit kita ngerti dakwah Gus Baha, semenit 2 menit kita ngerti dakwah Gus Kausar dan sebagainya, Lirboyo Ploso dan sebagainya. Penting aja nganti kalah karo sing ora manfaat, aja nganti kalah karo sing ora berfaedah. Ibu muslimat gawe acara rutinan dipotong video sing apik-apik, sing manfaat 2 menit. Kulo matur jenengan nang TikTok nggolet guru, nggolet kiai modele kaya ngapa kabeh-kabeh anak.
Wong nang TikTok digelar kabeh arep golek narasumber bahkan sampai HTI ya nang kono anak, sampai Wahabi nang kono anak, kabeh anak. Cuma wong Wahabi wong kae sing kepengin rusak sing diincer ora liya adalah wong NU. Orang ngandel takoni nikah Rama Kiai Darto dela-dela di debat karo wong sing teka maring Karangrena njaluk kepengin iktikaf nang masjid, nginep nang masjid, nyatane ditawani masjid liyane ora gelem, karepe nang Nurul Huda. Nurul Huda dipanggoni nyusup nang jero organisasi Nurul Huda, suwe-suwe yang nguasani Nurul Huda. Niku di mana-mana banyak sekali masjid NU sing ora dirumat nang wong NU, dileboni wong Wahabi, akhirnya dirumat nang wong Wahabi, apik diapik-apik jendelane diapiki, jerone diapiki, salat suwi gawe struktur organisasi, akhirnya wong NU ora bisa ngapa-ngapa, wong wis kadung ana tanda tangan ana organisasi. Bahkan sing diincer karo wong Wahabi sing bakal ngrusak kulon jenengan ditawani At-Taqwa ora gelem, tawani Nurul Islam ora gelem, tawani pundi-pundi mboten gelem, tapi karepe NU, karepe Nurul Huda ora Nurul Huda ora. Mulane hari ini monggo sareng-sareng sing cekelan gondelan waton sing temenanan nderek Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Iki lho ya. NU cekelan sing temenanan karo NU, kenang apa hari ini kudu melu NU nyong pengen Islam secara wutu masulin, iya Islam secara kafah, Islam secara wutu ning nek ora berpedoman berpegangan kepada ahlu sunnah wal jamaah ya morak marik ya kocar kacir. Cara wong mlaku sak dhuwuring prau orang nganggo wujude satang, orang nganggo wujude welah, bingung terombang ambing nang segara nang dhuwur kali pating krampul orang ngerti arah dan tujuan, ngerti tujuan tapi ora bisa mlaku. Gini apa nggih? Mulane ayo kita cekelan temenanan karo NU. Kula matur ulama besar seorang waline Allah gelare Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Apabila Pak Martono kepengin gelar Hadratus Syekh bisa. Wong kuwe gelar ngungkuli profesor, ngungkuli doktor. Profesor kuwe S3 tapi duwe penemuan. S3 doktor, duwe penemuan tambahi profesor. S2 magister, S1 sarjana, S1 sarjana, S2 magister master, S3 adalah doktor. Doktor duwe penemuan baru yaitu profesor. Profesor Dr. Sumartono bisa, tapi menempuh jalur pendidikan sampai S3. Orang mung kuwe nek kepengin sampai Pak Cari kepengin gelare Hadratus Syekh ya bisa. Gelar Hadratus Syekh carane apa? Jenengan ngertos. Gelar Al-Faqih syaratnya adalah nek Pak Bapak Ibu kepengin duwe gelar Al-Faqih gelarnya bisa, tapi gelar Al-Faqih minimal kudu apal 2000 hadis sahih. Nomor loro gelar Al-Alim minimal kudu apal seprapate Quran. Nomor 3 gelar Al-Alamah minimal kudu wutuh Quran apal sak kabehane mlejet 30 juz apal Quran gelar Al-Alamah. Gelar Asy-Syekh kena dijuluki Asy-Syekh tapi carane adalah kudu ngelotok wujude Sahih Bukhari Muslim. Tapi nek gelare Hadratus Syekh ora terima apal seprapat Quran, ora terima apal Quran, ora terima apal Sahih Bukhari, tapi gelar Hadratus Syekh mensyaratkan ngelotok di luar kepala wujude kutubus sita, ya kuwe apal di luar kepala ngelotok 6 kitab induk kitab hadis yaitu Sahih Bukhari Muslim, Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmidzi, Sunan Nasai kalian Sunan Ibnu Majah. Kang mongko sing bisa mendapatkan gelar Hadratus Syekh nang ulama Indonesia waktu itu mung loro. Siji Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, nomor 2 adalah ulama perempuan dari Palembang, jejulukipun Syekhah Fatimah Al-Palembani dari Palembang.
Mulane kula jenengan duwe panutan, ora terima gelare al-alim, ora terima gelare al-alamah, tapi gelare langsung hadratus syekh, yaitu di luar kepala wujude Sahih Bukhari Muslim, Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmidzi, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah, di luar kepala ngelotok hadratus Syekh Hasyim Asy'ari sa rijalul hadise, sing riwayatnya siapa, sing riwayatnya siapa, priwe dhaif apa kepriwe bagaimana apal niku hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Mula niku jenengan sareng-sareng hari ini nek ora cekelan karo NU, ora cekelan karo sapa, apa mending mung trima nuruti karepe Syekh al TikTok. Nek nuruti karepe Syekh al TikTok mengkono-kono jenengan pakai dalil emansipasi wanita. Ayo sing dadi lurah nang Karangrena aja mung lanang pisan kala wong wadon. Oke. Ayo sing nang kecamatan mau sing dadi camat aja mung lanang ya pisan kala wong wadon. Oke. Ayo sing dadi bupati nang Kabupaten Cilacap aja wong lanang pisan kala wong wadon. Oke. Tapi nek niku dipol-polaken mengko nang Karangrena ana cerita. Ayo sing khotib utawa khutbah Jumat. Sing dadi khotib sing khutbah Jumat aja mung wong lanang pisan kala Bu Supri. Pisan kala wong wadon. Kalau sampai terjadi pakai dalil emansipasi wanita tapi dipol-polna orang nganggo ilmu agama, orang nganggo cara, orang nganggo ilmu mung karepe nuruti akal, ya pisan kala Mas. Ndak pisan kala karepe akal, nuruti karepe akal, karepe ya sing dadi lurah aja wong lanang wong wadon. Oke, kita terima. Sing dadi camat aja wong lanang wong wadon. Oke, sing dadi bupati aja wong lanang wong nyatane Cilacap PLT ini Ibu Bupati, kemudian Purbalingga Bu Tiwi Ibu Bupati. Oke, kita masih bisa terima. Presiden Bu Megawati waktu itu kita masih bisa terima. Tapi nek dipol-polaken tanpa agama, akal tanpa beragama, orang nganggo mazhab, orang nganggo ulama-ulama, bahaya. Nanti nang Karangrena anak ajaran sing dadi khotib, sing khutbah Jumat aja mung wong lanang, aja mung Pak Martono, aja mung Pak ini saja, tapi ya kadangkala wong wadon ibu muslimat. Sampai terjadi nang Karangrena acara sholat Jumat, wujude sholat Jumat sing dadi khatibe wong wadon, makmume wong lanang. Nek wong wadon melu sholat Jumat ora apa-apa, ora apa-apa, makmum nang jabak nang paling paling belakang, hukumnya sunnah. Tapi disyariatkan wong wadon nang omah. Karepe ngapa? Karepe ibune kuwe ngadang-ngadang bapak kondur sholat Jumat. Ibune nyong tak melu lah ngalah barokah sembahyang Jumat, monggo ora apa-apa. Tapi tidak pada dianjurkan, sing dianjurna wong wadon nang omah, sing tindak bapak-bapak wong lanang. Kang mongko ngalah barokah sayyidul ayam ramane dina Jumat, apalagi dikatakan yaumul mustajabah dina Jumat. Seniki malam? Malam Jumat. Iya kelalen. Semua wage lho, malam Jumat wage menjang kita ngalah barokah dina Jumat sayyidul ayam atau was napa yaumul mustajabah, di mana hari itu kulun jenengan donga gampang dijabah landhep dongane. Pak Rasito ngendika Pak Lurah, Mas Ulin dinane ngesuki berarti dina sing landhep nggontonga. Nggih Pak Lurah, kapan? Perkara kapan tidak ada yang tahu. Ulama memberikan erang-erang, memberikan gambaran, perkara tepat urusannya pangeran. Kursitalusar pengijabai urusannya Allah, tapi ulama niku memberikan gambaran yaitu donga bangeting landhep antara khutbah pertama dan khutbah kedua. Ketika khotibe rampung khutbah pertama, khotibe lenggah, Bilal sholat Jumat maca sholawat, jenengan jawab sholawate bar niku ndonga. Di waktu itu kue lagi enak-enaknya ngleder, lagi enak-enak enggongan ngantuk, mulane banget yang perjuangane abot, mulane gampang dongane dijabah. Endi wektu kok perjuangane abot gampang dijabah. Contohnya apa? Ketika jam 2 jam 3 wengi kue abot dilakoni tapi dongane nglakoni niku landhep. Wa minal laili fad'an bihi nafilatan lak asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Dungo diwan cindalu jam 1 jam 2 jam 3 gelar sajadah ora ketang rong rekangat ora ketang rong kecap pada nyuwun karo Gusti Allah nyuwun ya Allah muga-muga utange lunas banter temen ya semangga utange lunas anak sing soleh soleha bojo sing soleha keluarga sing adem ayem tentrem Allahumma sing meriang diparingi waras selamat sehat sing lagi peteng diparingi padang pada nyuwun karo Gusti ad-du'a silahul mukmin doa adalah senjata kita lemah kita ora duwe sapa-sapa ora duwe apa-apa mulane bisa nekon pada ndonga pada nyuwun karo Gusti Allahumma monggo pada nyuwun lho monggo silakan kula jenengan ngerti tengah malam ndonga nyembah sujud iyyaka na'budu nembe wa iyyaka nas nek kita nyembah disit nembe nyuwun hasile waladhdallin dudu wong sing sesat tapi nek wong karang rena karepe jolang jaluk tok tapi ora gelem nyembah berarti le maca Fatihah kewalik iyyaka nasta'in wa iyyaka na'budu nek kaya kowe modele hasilnya juga diwalik lam alife ilang dadine waddolina wong-wong sing sesat naudzubillahi min lho nggih monggo kita nderek-nderek Jamiah Nahdlatul Ulama nderek-nderek para kiai kalau sholat Jumat kemudian karena dalil emansipasi wanita terjadi sing dadi khatibe wong wadon nek wong wadon mangkat sholat Jumat ora apa-apa cuma ora pati ya dianjurkan wong wadon dianjurna nang omah sembayang duhur ngenteni suami kondur ngenteni sing mangkat napa tuh sholat Jumat kondur kowe karepe ngapa Mas Ulin karepe adalah ibune mboten sholat Jumat tapi nang omah mangke sholat duhur pak rasito tindak sholat Jumat burasito teng dalem mengko kondure pak rasito burasito kontakon bapak pak rasito kondur kowe dibuka lawang monggo selamat datang Pak Lurah lho unjukane cemawis kon ngunjuk-ngunjuk ngopi medangan apa rampung burasito takon sayang wah sayang apa jane Bu anu miki Pak Khotib ngendika apa Pak Rasito kon ngendika ngandani bojo ngandani keluarga memba-membane dadi mubalik di dalam keluarga wong tugas ngandani suami ngandani istri ngandani anak-anak tugas seorang suami kepala rumah tangga Pak Rasito yang ngendika kaya ke bunyong tak ngomong nggih Pak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Pak. Anapa miki ngendikane Pak Khotib apa? Kaya iki Bu, sepisan nyong karo Pak Khotib kae, sing khotbah kae jare nyong karo kowe kon takwa karo pangeran. Kaya niku Pak. Iya, sing nomor 2 Bu. Sing nomor apa Pak? Sing nomor 2 kowe kon belanjane aja boros. Jare kon belanjane aja boros. Niku seperti itu. Dadi karepe adalah suami berangkat sholat Jumat mendengarkan khotib ngendika apa mendengarkan khotib ngendika apa ibu nih mangke mabek bapak kondur ibu kontakon maksudnya kaya niku bapak kon latihan dadi mubalik di dalam keluarga wong gunane ngandani istri karo ngandani anak-anak di dalam keluarga niku seperti itu lah niku tapi nek wong wadon dadi khotib lho nek melu sholat Jumat ora apa-apa wong wadon, tapi nek nganti ana dalil emansipasi wanita dadi khotib melangkah gara-gara dalil emansipasi wanita, ayo sing dadi khotib aja wong lanang, wong wadon. Oke, sampai terjadi nang karang rena sholat Jumat, khotibe wong wadon, kue pada bae mempercepat tekane kiamat. Sholat yang esuk dina Jumat yakin setune kiamat. Allahumma iya. Kafire dewe gak dikateke yen isi kotor ati akale yen isi ati akale wulan surah umat Islam lakonana
kautaman cacah rolas perkara puasa salat silaturahmi sowan ulama nganggo celak atus lan tilik wong lara nganggo celak atus lan tilik wong lara ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak mayoraken keluarga ngetoki kuku aja tingu dawa-dawa surat ikhlas kaping 1000 wacanana surat ikhlas kulhu kaping 1000 wacanana baleni wulan surah umat Islam lakonana keutamane caca rolas perkara puasa salat silaturahmi marang ulama go celak atus lan tilik wong lara nganggo celak tilik wong lara ngusap sirah anak yatim sodak dadi diusap sirah aja mung diusap nganti gundul tapi diusap sirah ya disantuni ya dikasih ora ketang pirang nggo ngrewang-rewang wong anak yatim niku jeneng Nabi nalikane lahir sudah keadaan yatim jeneng Nabi nalikane lahir wong nyatane Sayyid Abdullah nalikane nang kandungan Siti Aminah niku Kanjeng Nabi bapakipun niku jeneng Nabi sedak nalikane nang kandungan jeneng Nabi umur 2 wulan 2 bulan di kandungan Nabi Muhammad bapak sedak kemudian nalikan ninjeng Nabi lahir umur 6 tahun ibune nusul Siti Aminah Sayyidah Aminah nalikan ninjeng Nabi umur 6 tahun lagi butuh kasih sayangnya ibu tapi ya Allah nakdirna ibune sedak nalikan napa ziarah teng makame bapak iki pun Kanjeng Nabi ketika perjalanan Sayyidah Aminah sedok dititip nang karo kakek tercinta karo kakine yaiku Sayyid Abdul Muthalib umur 8 tahun Nabi Muhammad Sayyid Abdul Muthalib sedak akhirnya titipna karo paman tercinta gini ku Sayyid Abu Thalib jeng Nabi niku prihatin tur melas mulane ora mokal jeng Nabi ngendika anak saya wa kafilul yatim lan wong karang rena sing ngompeni anak yatim sing tresna demen karo anak yatim fil jannati manggon nang swarga kanthi seneng nyantuni anak yatim dan sebagainya fil jannati nang swarga hakadha besok posisine aku karo masyarakat karang rena sing nyantuni anak yatim piatu posisine nang swarga kaya 2 jari ini berdekatan perek banget karo Kanjeng Nabi Allahumma ya robbal ngusap sirah anak yatim sedekah masak enak nyenengen keluarga ngetoki aja tingu dawa-dawa surat ikhlas kaping 1000 wacanana surat ikhlas kaping 1000 wacanana ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi والدرج عذبة يجيرة العالم يا أولي الجود والكرم
wal karami sareng ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rafi'a والدرجي عفة يجيرة عالمي يا إلى الجود وال يا إلى الجود والكرم uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sak pranatane go ngandelake iman tauhid baguse sango mulya matine baguse sango mulya matine ya Rasulullah ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asyaqi wa daraji Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Termasuk kulon jenengan mazhab Syafi'i mengatakan ketika laki-laki suami istri sekalipun lanang wadon bersentuhan kulit ketemu kulit yang bukan mahram. Mahram gue apa bu? Mahram itu adalah orang yang haram dinikah, baik karena nasab keturunan ataupun sepersusuan maupun perkawinan. Keturunan berarti mahram saya ibu atau adik atau mbak Kayu. Kemudian sapa maning ponakan atau bibi. Niku mahram kula. Faktor keturunan, faktor sepersusuan nunggal suson menjadi mahram. Nomor 3 faktor perkawinan. Ibu ngendika masulin angger keturunan nyong paham berarti anak hubungannya keluarga, anak ibu misalnya adik, mbak Yu dan sebagainya hubungannya keluarga nasab ya. Nomor loro karena sepersusuan yang mudeng ya. Mahram gara-gara perkawinan niku nopo? Mahram gara-gara perkawinan adalah yaitu hubungan mertua dan mantu. Sampai kapanpun mutlak mantu ora kena bojo karo mertua. Sampai kapanpun hukumnya mutlak. Oh berarti anak mutlak karena sing ora mutlak anak. Sing mutlak hubungannya adalah mertua mantu sampai kapanpun mertua orang kena bojo karo mantu. Tapi anak mahram sementara. Sapa gue? Ipar. Contoh. Anak randa. Ngode isit. Engko terus ngomong randa semangat banget ibune. Oke ya, sing gede banget ge, melenus banget randane. Moblong. Semok iya wis. Randa.
sapa jenenge ya Wartiem lah wis Wartiem. Nggih ya. Yeah. Randane duwe dagangan loro anak wadon, mbarep karo adi. Ki contoh ben mudeng kudu di mudeng-mudeng nak. Randa Mbak Kayu, iya degan yang ngerti nyong degan ki ya. Oh iya bener, degan warung maning nggih. Temenan. Ya degan, degan lah Randa. Kemudian duwe anak mbarep karo adi. Kiye umure 17 tahun, sing ki umure ya 13 seprapat lah. Nggih. Anak bujang teka, duk set ngomong. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam Mas. Kepriwe Mas? Sepisan Bu kula niki badhe silaturahim. Iya. Kaping kali kula niki badhe mbun-mbune jang Jawa sonten. Maksud loh. Kula niki kepengin ngibadah tapi sing sempurna, dadi ngibadah ana batire, dadi ngapa-ngapa. Lho, ngibadah ana batire niku bebojoan. Ngapa-ngapa sing dadi ganjaran hanya ada di dalam bebojoan. Contoh, wong nginum, kula nek nginum ganjarane mung siji, yaitu ketika pakai tangan kanan. Kemudian donga, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzab. Contoh. Wong apa-apa butuh dicontoh nih kena. Niki mung siji tok ganjarane kula, mung carane sunai Kanjeng Nabi karena man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Sapa bae masyarakat karang rena sing seneng karo sunahku, nglakoni sunahku, sunat carane minum, carane makan, carane keluarga, carane guyu berukun karo tangga dan sebagainya dilakoni sunah baik secara pangandikan ataupun secara perilaku ataupun secara persetujuan Kanjeng Nabi dilakoni sunah Nabi bakal faqad ahabani wong iku bakal tak senengi. Nek disenengi karo Kanjeng Nabi hasilnya adalah waman ahabani lan sapa sing tak senengi kana ma'i fil jannah mangka wong iku besok karo aku nang swargane Allah bebarengan Allahumma. Mungkin tok. Tapi nek duwe bojo ya Allah. Oh ya siap. Apa sih niku? Gerdus ya. Oh ya wes. Untuk apa? Untuk kepentingan niki napa? Madrasah. Oh nggih tak peki mangke selawatan karo bareng-bareng. Allahumma shalli ala Muhammad. Kembali ke laptop pengajian. Sunah carane minum. Tapi nek duwe bojo, misal Mas monggo ngunjuk, iya. Sing wadon kepengin segelas berdua karo sing lanang ki ganjarane gede sunah Nabi. Ketika Sayyidah Aisyah nawani unjukan kepada Nabi Muhammad jeung Nabi ngunjuk, Sayyidah Aisyah matur, Mas nyong kepengin ngunjuk yang ini mimpin minum ngombe bareng ya nyo. Sayyidah Aisyah mencari bekas yang diunjuk oleh Nabi oleh suami, berarti ngalap barokahe bojo, ngalap barokahe wong lanang, ngalap barokahe suami. Niki bagi wong sing ngerti ilmu. Nek sing ora ngerti ilmu, sing ora ngerti ilmu biasanya rata-rata adalah Mas nyong pengen nginum bareng karo sampean. Ya nyah segelas barengan. Takon dadak takon, bekasmu sing ngendi? Sing kiye Dek? Nyong kene bae. Nang apa ora kene? Kula jigongmu. Iya. Justru malah ngolet bekas bojo sunahe Kanjeng Nabi dan istrinya ganjarane gede. Coba lho niku masyaallah sapa nglakoni sunahku kata Nabi bakal tak senengi. Lan sapa sing tak senengi bareng-bareng karo aku nang swargane Gusti Allah. Allahumma. Lho, ketika ditembung Mas nyung duwe anak wadon loro. Bekayune adine. Pengin bojo ben ngibadahe anakan cane ditakpani karo ibune bingung sing bekayune putih gede dhuwur sing adine cilik ireng manis kayak kecap wis pokoke milih bingung apa milih bekayune apa milih adine apa milih bekayune apa milih adine saking bingunge sidane milih biyunge. Apakah boleh? Boleh, karena anak-anak ke urungan sing diijab kabeh masih hukum ajnabiyah orang lain semua. Karena nini randa lo ya. Bojo karo nini randa temenan. Ya akhirnya boleh. Umpamane milih nini randa oke, tapi motivasinya sing apik. Soale anak bujang kepengen sugih dadakan akhirnya kepengen ngulet bojo nini randa sing sugih.
karepe nini randane dibojo set karepe engko delemaning nini randa sing tua kae mati engko bandane dikukup diraup niate wis elek barang elek ketemu karo barang elek apa yang terjadi niate jare kepengin bojo tapi niate kepengin ngukup bandane bojo karo nini randa sing tua-tua banget dibojo nini tua nini randa kae dibojo let seminggu jebule sing mati malah bujange kenang apa keracunan susu kadaluarsa keracunan apa? Susu kadaluarsa. Masya Allah. Pokoknya nek niat elek ya ketemu barang elek kayak baik. Niat elek ketemu nih barang. Tapi nek niat apik insya Allah ditolongi karo Gusti. Allahumma. Milih. Umpama nih Bu Supri pada sembarangan. Ya. Sing mudeng-mudeng bae lah ya. Terus niki ibune ngendika aja nyong mas walaupun ki milih ibune ora apa-apa karena jenabia semua kabeh urungan sing diijab milih biunge ora apa-apa milih nini randa ora apa-apa tapi ibune melas aja karo nyong mas nyong wis tua nyong karepe duwe putu wong tua saya tua kepengine cepet-cepet enggal-enggal momong mantu ngemban putu akhir ngana milih apa mbekayune apa milih adine akhirnya disawang-sawang istikhara dilakoni bismillah mantap milih adine sing sinom Fis ya ki jenenge Siti ki jenenge Soto ya adine ya ki men gampang bae Soto milih adine bojo karo Soto ketika sing lanang mengucapkan saya terima nikahnya Soto binti sapa mas kawin seperangkat alat salat cap sarung cap gajah meriang dibayar utang sah dinikah ijab kabul akad nikah dadi sah donga sudah mutlak jadi istri mbekayune mutlak dadi ipe ibu niki mutlak dadi mertua sampai kapanpun ibu wartiem oleh bocah kiye sampai kapanpun tidak boleh dinikahi sudah mutlak menjadi mertua hanyalah istilah mertua wong tuane dewek mantu orang anak mantu hakikate anake dewek kalau dengan Bu Wartiem anak mantu kiye sampai kapanpun tidak boleh menikah karena apa wis kadung anak ijab kabul karo anake tapi dengan bekayune hubungannya adalah mahram sementara. Kenapa sementara? Kalau terjadi pegat baik, pegat urip utawa pegat mati karo adine, maka mbekayune kena dibojo nang kiye. Biasane pegat, biasane rata-rata sing lakoni kuwe pegat mati, akhire mboyong bekayune berarti kalimatnya naik ranjak. Tapi nek nini Wartiem ki mau sampai kapanpun tidak boleh dinikah karena apa sudah mutlak hukumnya mahram artinya mutlak tidak boleh dinikah itu mahram nek bukan mahram berarti apa berarti bukan mahram berarti boleh dinikah definisi batal wudhu menurut mazhab Syafi'i adalah menyentuh yang bukan mahram. Pertanyaannya adalah Mas Ulin, kenapa nyong nyenggol bojo kulit ketemu kulit kae bojoku tapi kenapa nyong nyenggol bojo malah batal wudu nyenggol mertua malah ora batal wudu kenapa? Karena mertua hukumnya mahram tidak boleh dinikah tapi nek bojo tetap dihukumi bukan mahram sebab lebisane bukan mahram artinya boleh dinikah lebisane dadi bojomu kena dinikah apa ora ya kena berarti hukumnya bukan mahram karena boleh dinikah. Orang yang boleh dinikah dihukumi bukan mahram. Bojomu kepriwe kena dinikah apa ora? Ya bojo ya kena dinikah wong dadi bojo. Mulane karena dinikah dihukumi bukan mahram karena potensi atau boleh dinikah. Mertua malah mahram tidak boleh dinikah oleh mantu tapi nek ipe malah mahram. Sementara kalau ada pedote baik pegat urip utawa pegat mati karo adine bekayune kena dibojo karena nek dibojo loro-loro nek ora oleh kudu milih salah siji di antaranya. Inilah kita mazhab Syafi'i walaupun mazhab Hambali beda lagi, mazhab Maliki beda lagi, mazhab Hanafi beda lagi, tapi hal ini ketika kulon jenengan besok mangkat kaji tawaf
kulon jenengan nalikane tawaf tetep kulon jenengan intikal mazhab. Napa? Berpindahan mazhab. Soalnya nek kulon jenengan tetep nyekeli Imam Syafi'i, kulon jenengan bingung. Soalnya apa? Bojo lanang bojo wadon nek nglakoni tawaf kadangkala wedi mbok bojone ilang. Ketika tawaf muteri Ka'bah kan mbok kelalen, mbok kair napa wedi bojone ilang, akhire bojone cokli bae senggol-senggolan kanan kiri lanang wadon mulane kula nalikane kita jenengan nalikane napa nalikane tawaf kula jenengan intikal mazhab batal wudu apabila terdapat syahwat ana sing kaya gue. Tapi kalau mazhab Syafi'i syahwat ora syahwat asal kulit ketemu kulit kesenggol yang bukan mahram batal wudu termasuk nyenggol suami atau istri karena suami istri tetap dihukumi bukan mahram artinya boleh dinikah lah bisa dinikah dadi bojo bisa dadi bojo karena boleh dinikah pramila bobojuan menurut mazhab Syafi'i. Tapi kula matur walaupun nantinya ketika kita tawaf mereka kita tetap ada yang namanya intikal mazhab yaitu perpindahan mazhab cuma kula matur aja gampang campur aduk mazhab kecuali dalam keadaan darurat. Tapi matur karo para kiai karena kita bisa ngerti mazhab-mazhab dan mazhab niku goro-goro para alim para kiai ana kalimat laula murabbi lama arafna rabbi laula ulama lama arafnal anbiya apabila nang karangrena orang anak kiai kulon jenengan ajar parep kenal karo Gusti Allah laula ulama apabila nek nang karangrena tidak ada ulama lama arafnal anbiya kulon jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi kepriwe bisa nglakoni sunah Nabi disenengi karo Kanjeng Nabi wong kenal be babar blas tak kenal maka tak nggih napa nggih nedane bayati kita nderek-nderek sodakowan kita menerapkan al yadul ulya khairun min yadis sufla tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah bareng-bareng as-sakhi qaribun minallah as-sakhi qaribun minal jannah wong sing dermawan wong sing seneng sedekah qaribun minallah dekat dengan Gusti Allah. Allahumma Mas Banser Pak Banser untuk muter kotak atau kotak diputer kotak sampun oh sampun awung niku oke nek dereng nggih monggo nek sampun nggih ya man matur nuwun ya nek dereng nggih monggo nek sampun nggih matur nuwun. Allahumma sholli ala Muhammad sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina sallallahu ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina salatullahi wa salam ala man uhiyal salatullahi ala man uhiyal wa ahli wa sahbihi dhawil wa ahli kiram wa sahbihi dhawil Quran salatullahi salatullahi wa salam wa ahli baitihil kiram idawil Quran wa ahli idawil Quran salli wa salim iman ala Ahmad salli
nerimo kanthi rasa ikhlas ninggalake perkara kang dosa dimen Gusti Allah tanasa paring reda sholli ala hada sholli wala ali wala ashab wal ali wal sa'duna fid dunya fawzuna fil ukhra bi khadijatal kubra wa fatimah az-zahra bi khadijatal kubra wa fatimah az-zahra sa'duna fid فوزنا في خديجة وفاطمة الزهراء في خديجة الكبرى وفاطمة الزهراء أدفيت للحسن العبقى فالورد تدوى حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا أدفيت للحسن العبقى فالورد تدوى واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا طهره فلا يحوي نزقا Allahumma sholli ala Muhammad. Iki madrasah, niki TPQ, niki masjid mencetak ya minimal ono qori-qoriah dari Karang Rena. Dadi ora kerep ngundang jaba-jaba bae. Nang Karang Rena anak-anak kita dilatih. Pak Martono ngundang guru ngaji Pak Maftuhin misale. Rama Kiai Darto ngundang guru ngaji Romo Sirojul Munir misale, Rama Ustadz Maftuhin misale. Mangga latihan orang mungkur anti waca tok tapi juga dilanturkan dengan nada yang indah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul madza alladhi ya'sibukum minallahi in arada bikum su'an aw arada bikum rahmah ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. Misalnya ya main main yang ngundang mulane ngesuk maning ya ngesuk maning iya mantu ya sengana mantu beres lah, beres. Oke, tenang bae. Ayo Pak Martono ngundang nang Nurul Huda, lare-lare Ibnu ya. Ibnu tidak hanya berjuang belajar bertakwa saja, tapi ayo karena calon-calon qori masa depan, calon-calon qoriah masa depan, monggo dilatih lantaran nada yang indah, nada sing sae, dadi suarane ya kayak mau mangke hubungannya karo TikTok. Video 2 menit dan sebagainya untuk menjadi kebaikan dari Karang Rena, menjadi promotor dari Karang Rena,
ben motivator dari Karang Rena, ben kedepannya lare-lare Karang Rena tercetak anak-anak sing soleh lihat. Pokoknya ngaji mangkat mangkat sementing mangkat ngaji mudeng orang mudeng tetap diniati targul ma'asi. Barokah malam hari ini kita kumpul ngaji, acara santunan yatim piatu dan sebagainya. Mas nyong orang mudeng lah. Balik ini Mas nyong engke ngaji ini keduren bahasane orang mudeng lah, tetap mangkat diniati targul ma'asi, diniati. Berarti di malam hari itu kita mangkat ngaji, berarti di malam itu kita adu kang maksiat. Barokah mangkat ngaji, berarti wong iku ora nyolong jagunge tanggane, ora nyolong pitike tanggane, ora nyolong peleme tanggane. Karena ya tadi tirakat di akhir zaman seperti ini orang maksiat niku wis luar biasa. Mulane ulama tasawuf ngendika jane barang mubah orang anak. Ulama tasawuf lo ya, barang mubah orang anak. Mubah sih kenapa Bu Supri? Barang mubah diantaranya adalah tidur, makan, minum, niki barang mubah. Tapi ulama tasawuf ngendika barang mubah kue orang anak. Maksudnya barokah yang ngelakoni barang mubah berarti orang ngelakoni kemaksiatan. Misalnya turu, barokah turu malam 1 Januari liane pada mabok-mabokan, liane pada drog-drogan motoran ini itu keliling jagat gumirat, motoran ngangeng tak tenomilah bismillah. Kayak putih tapi rasanya kopi. Kopi kapal selam. Kopi nih. Baru kayak wengi kuwe milih turu, ora berarti baru kayak turu barang mubah, tapi baru kayak ngelakoni turu berarti ora balap liar, ora nyolong bebek tanggane, ora nyolong peleme tanggane, ora mabok-mabok kan nyekeli botol nang perapatan. Ulama tasawuf ngendika orang nana barang mubah karena barokah yang ngelakoni barang mubah berarti menjauhkan diri dari segala kemaksiatan. Insyaallah barokah tandere gondelan Jamiah Nahdlatul Ulama kulon jenengan derek kali lare Ibnu PPNU hebat. Ayo Ibnu PPNU belajar berjuang dan bertakwa, ya belajar ya berjuang, latihan berjuang ya bertakwa. Insyaallah barokah Nahdlatul Ulama teng Karang Rena tambah guyub rukun saudaraan, guyub rukun kulon jenengan tali asih sesarengan. Muga-muga barokah menika acara malam hari ini adem ayem tentrem barokah desa Karang Rena. Allahumma baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Allahumma ala rakat Karang Rena mestine kepengin kula pribadi ya kepengin urip bahagia. Gini apa nggih? Pengen bahagia Bu? Pengen lah, kabeh kepengin bahagia. Masa wong kepengin sengsara ya babar belas. Moh kerepe bahagia. Tapi walaupun jenengan dadi muslimat Karang Rena nganggo bedak ayu banget, nganggo skincare ayu banget, glowing banget, raine putih ora ketang sikile polang. Iya, boleh. Lah ya minimal ya usahalah. Kepada carane yang mandan mencorong cahayane padang. Masya Allah. Aja ngaku bahagia apabila nang Karang Rena karo Pak Rasito ora duwe rong perkara. Bahagia nek sugih kaya ngapa, pinter kaya ngapa, digdayap kaya ngapa, hebat kaya ngapa, tapi aja ngaku sejati ning bahagia nek urung duwe rong perkara. Siji duwe ati sing ayem, loro disenengi karo Gusti. Duwe ati sing ayem carane loro, siji gede syukure, loro aja gampang bersandar maring wong liya. Kalau kita gampang bersandar maring wong liya, yakinlah isine mung lara ati tok, isine mung kecewa tok. Mergane sandarane pada menungsa. Jane kuncine bahagia mung siji tok. Apa? Aja gampang deleng nikmate wong liya. Aja gampang deleng nikmate wong liya. Nek deleng nikmate wong liya nggo motivasi, oke. Kae tanggane tuku motor, bismillah, muga-muga nyong ketularan, nggo motivasi, oke. Ora masalah. Wong kulo diparingi ijazah, nggo ben ketularan bagus sik. Nak, otak paringi ijazah, nggih. Napa Mbah Yai? Nyah diwaca. Dongane sedidik banget. Wong kowe karena bocah nom jangkai sidawa kepengine pernah tur pirang-pirang kepenginane nyah diwaca. Napa Mbah Yai? Kowe seneng karo apa? Sing apik-apik, seneng karo kursi, jati, cek
ditongani. Dongan sithik banget ben ketularan apike. Napa Mbak Yai? Bismillah Allahumma nular. Iya, Allahumma nular. Seneng karo kursi cek apik Allahumma nular. Seneng karo pondok utawane madrasah atau TPK apik cek bismillah muga-muga ketularan umai magrong Allahumma nular. Nggih. Nggih. Seru salah. Cekel cek Allahumma nular. Motor Allahumma nular niku donga. Niku donga. La yarudul qada illa du'a. La yarudul qada illa du'a. Tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali donga. Oke, nek ndeleng nikmate wong liya nggo motivasi ora masalah. Tapi nek kakean ndeleng nikmate wong liya ketungkul ndeleng nikmate wong liya akibate dheweke ora bisa menikmati nikmate awake dhewek. Ketungkul ndeleng nikmate wong liya ora kober menikmati awake dhewek nikmat yang telah Allah berikan kepada diri sendiri. Tanggane tuku kijang tangi turu kejang. Tanggane tuku Avanza tangi turu karo ngelus. Tanggane tuku sedan ora waras malah tambah. Tanggane tuku pajero atine panas jaba. Allahumma mulane oke penting ndeleng nikmate wong liya ora apa-apa motivasi ya Allah kae wong tuku kae muga-muga nyong ketularan apike Allahumma amin ditongani bismillah Allahumma nular ora apa-apa tapi nek sibuk ndeleng kakean sibuk ketungkul ndeleng nikmate wong liya akhire dheweke ora bisa menikmati awake dhewek kunci bahagia loro carane bahagia loro siji atine ayem laisal ghina an kasratil walakinal ghina ghina nafs. Yang namanya sugih mapan sejati dudu berapa banyak harta kita tapi yang namanya sugih manggone nang ati sing gedhe syukure karo nikmate Gusti. Nomor loro duwe ditresnani karo Allah. Carane kepriye nang karang rena parasito ditresnani karo pangeran carane adalah ngalap ridane wong liya. Seru salah ngalap ridane wong liya ora sisan ridane wong liwat ngalap ridane wong tua ngomong pisan maning wong liya la izam wis ora de wong tua masulin ya wis kalau wong niku esi duwe wong tua sebaik mungkin kepriwe carane wong tua senenge apa ora samawi ditakoni Mbah Tineng seneng apa? Martabak. Ngesuk tek nuna martabak. Tenang bae Mbah Tineng. Tenang. Temenan ki nyong ngomong. Temenan. Ki ora di ora secup ndul-ndulan, ora perlu. Masane putu ngomong dicup ndul-ndul. Ngesuk ditagih. Kira-kira nyong kelalen tagih. Endi martabake? Iya gue. Iya. Iya, ditagih. Ya, wis pokoke lah. Ya martabak sing 1000-an ke mbok sing sini. Ora apa-apa sing 1000-an ka sing masa serasa sing gawe nggo tuh kayak ya masyaallah ya niku wong tua sore sebisa mungkin wong tua ora bakal ngomong nyopain ki ora bakal ngomong senenge apa bakso tukung na bakso martabak tukung na martabak lato-lato gawakna lato-lato iya senenge apa wong tua ibune mikir ngendi ka wong tekus mati masulin lagi ya kulon jenengan karo Pak Martono wong nyatane rutin bulan-bulan saben tahun sepisan ora ketang ya rong tahun sepisan pada ziarah kono makam Sugiyan Mbah Badawi Mbah Mustolim Mbah Kasbullah para pepunden para leluhur para ulama kita oke kulon jenengan ngalap barokah wali-waline pangeran kita bersama otawa rong tahun sepisan pada ziarah bersama MWC maring Wali Sanga oke kulon jenengan kulo ya seneng ziarah seneng banget ziarah kulo ora mung apa tapi seneng landasane seneng ziarah Wali Sanga ziarah ini itu tapi kulon jenengan aja arep-arep barokah Wali Songo aja arep-arep barokah Sunan Ngampel aja arep-arep barokah Sunan Kalijaga aja arep-arep barokah Sunan Derajat Sunan Muria apabila nang Karangrena duwe wong tua mati tapi kuburane wong tuane dhewek ora tau diziarahi babar
Belas landasane Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wis ora ngurusi wong sing ora seneng karo NU, karepe mereka niku menghujat NU. Rosa Zarah syirik. Memang gemien pernah dilarang oleh Kanjeng Nabi. Kalimatnya jelas, kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Dulu aku melarang kalian ziarah kubur. Kudune takon. Lah masulin biasanya dilarang kepriwe? Gemien imane esi tipis, Islame urung gede, imane nembe mulai ketimik-ketimik, mulai berkembang, mulane nggo sementara. Aja dicit ya. Mergane lagi full di full na imane, barang imane full. Ketika imane urung kuat, mereka maring kuburan bukan ndongak nasi mayit, malah pada njaluk maring sing nang jero kubur. Maring kuburan tetangisan, "Mbah, tulung buntutan rong nomor, Mbah." Dan sebagainya. Mula ningjeng Nabi ora kepengin kaya kuwe. Engko ziarah mengko. Ketika imane wis kuat, ngajine wis mempeng, tauhide wis mantep, jeneng Nabi ngendika malih fazuruha, ziarahlah kalian nggo ngeling mati. Nomor loro, tanda bukti anak karo wong tua, keturunan karo para leluhur. Barokah wong tua. Wong tua nang alam kubur kaya wong ketilem, mulane butuh ditulungi. Sing pertama nulungi anak-anak. Tanggane kepriwe? Tanggane melu ndonga. Rama Kiai Darto nek acara kepaten kesripaan, ya malam siji takkan malam pitu. Kuwe dalam rangka ziyajatul napa ziyadah doa nambahi donga. Pada tahlilan pitung dinane petang welu dinane tahlilan mangkat nek diundang. Kadang kala mempeng oleh tahlilan nek ingkunge gede. Kira-kira nek ingkunge cilik ya tahlilannya pipike mulut ping 33 bae, tapi ngerti ingkunge gede tumengi gede la ilaha illallah la ilaha illallah. Tapi nek ingkunge cilik la ilaha semenotok. Oke. Bu Kartina muslimat Rama Kiai Darto ngimami anak tadarusan apa? Kaimeng imami apa? Oke, itu dalam rangka ziyadah doa nambahi donga. Tapi paling utama adalah doa dari anak-anak. Sapa sing saben salate mesti ndonga nggo wong tua. Sapa sing bar sembayange mesti ndonga nggo wong tua. Nek tanggane kok arang-arang be event petang dinan pitung dinane petang bolu 1.100 utawa 1.000 dinane tanggane ndonga ziyadah doa nambahi donga. Iya, tapi pertanyaannya adalah sapa sing gelem rutin ndonga kena kulun jenengan, sapa sing saben salate gelem ndonga nggo kulun jenengan, nek utuh anak-anak kulun jenengan mencetak waladin sholihin yad'ulah, mencetak nang karang rena barokah ana tepeki, barokah ana lare-lare pada ngaji tengah hikmah dan sebagainya. Mereka apa yang inginkan mencetak anak-anak sing generasi pinter Quran, ana matine wong tua, anak-anak pada nyekel Quran, orang mung cekelane HP tok, orang mung cekelane lato-lato tok, tapi cekelane Al-Quran. Kirim donga nggo wong tua, waladin sholihin yad'ulah, mencetak anak soleh solihah sing pada gelem dongak-dongak na wong tua. Amin Allahumma ya robbal. Dungo niki saking badal har setitik sareng ibu nggih, mantep nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sing mantep. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri. Allahumma ubat-ubet bisa nyandang bisa ngliwet. Allahumma ubat-ubet muga-muga diparingi selamat. Allahumma niku orang ngawur, orang ngacawara niku donga saking sinten? Mbah Dalhar Watu Congol Gunung Pring Magelang waline Gusti. Wali niku ning donga jamaning perkara batubet katra kitri. Wong karo Allahumma nular ketularan apike. Kenapa? Wali niku ora duwe wedi, ora duwe khawatir sekali apa maning bahasa Arab, bahasa Jawa mung ana macan merek kira-kira kon lunga mung ngomong hus lunga mergane waline Gusti Allah. Atine maring Allah, pikirane maring Gusti Allah. Ciri-cirine wali ini Allah adalah ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ala eling-eling
inna satemene aulia Allah waline Allah la khaufun alaihim orang dirasa wedi wala hum yahzanun lan orang duwe rasa khawatir urip matine inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil nggo sapa Gusti waline Allah nggo Allah dan Allah kulun jenengan urung mandan angel dadi waline Allah ya paling boleh dadi wali murid margane wong sembayang bae sekali ngandunya waline Allah mboten begitu Allahu akbar Allah bercinta dengan Allah bermadu kasih karo pangeran karo Gusti Allah tapi kelasé kulon jenengan adalah nang Nurul Huda Allahu akbar pikiran yang anak-anak ki nambah BLT apa orang esuk nyong kira-kira dan sebagainya sing mikiri perkara dunya tapi ora masalah Gus Bah ngendika beja-bejane wong sing ditakdir karo Allah bathuk bisa ngambah nang bumi nih Gusti nggo pengeling-eling karena besok nang ora-ora masyar sing dititeni karo malaikat wong sing iman adalah bathuk ana bekas-bekas tanda-tanda sujud nang bumi nih Gusti Allah mulane apapun keadaan kita apapun ekonomi kita kulon jenengan bersyukur bathuk kulon jenengan bisa nyembah kalawan Allah lantaran sujud nang bumi nih Allah lantaran Masjid Nurul lantaran Masjid Atak lantaran Masjid Nurul Islam Allahumma lantaran musola sekarang rena kulon jenengan bisa sujud niku prestasi luar biasa khusyuk or khusyuk dilatih bareng-bareng alon karena nek nuruti khusyuk ya kulon jenengan ya pancen mandan angel wong kelase masyarakat karang rena utuh kelase Sayyidina Umar utuh kelase Sayyidina Ali tapi kelase masyarakat karang rena wis bisa sujud bae ke prestasi sing luar biasa yang luar biasa barokah kulon jenengan sujud mengamalkan la ilaha illallah kulon jenengan kecekel mlebu swarga lewat pintu mana saja amin Allahumma al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Katuran akhir acara bintang berkah niki kutul